Assalamualaikum lur. Masak iki lur judule lur. Jangan sop. Lawoke tahu tempe. Sambal kecap. Mantap. Iku apa plengah-plengah lho, Mas? Ngene ae lho masake lho. Suweger. Lawoke tempe. Nget-anget. Ditukokno tembel borok lho, tembele borok pentol bakso ini lur, dirajang lur etok lur. Dek pundut nama piring dek, piring atom dek. Kenjang mandi re. Lho yo ora kemot ta, sing gedhe dek. Sing gedhe piring atom gedhe. Nganu lur, gawe emplok-emplokan saka kentang. Kita tunggu tanggal mainnya. Pokoknya anggere didelok ae lur. Mbak Wulan ki penggiyane yo ngene iki. Ubak-ubak ning omah. Ape piknik ra duwe duit. Penggiyane ubak-ubak ning omah. Masak, turu mangan. Rajang lombok brambang. Bumbune gampang ae lur. Budhe sop diirisi lombok brambang, bawang brambang. Cemplungi masako. Mrica bubuk. Gula. Wis mateng. Masak aneh-aneh. Iki wong nek ora denger dene stres ya, Mas. Ngomong dhewe. Derene ngomong dhewe nih ora denger. Kowe iku mung pilih ndak entekno. Gampang bumbune lur. Sangel-angel. Simple, praktis. Kok angger mateng ya enak. Ini apa nggawe video kok ya mikir sewengi nggawe video apa. Mandi yang cantik belum haus kok mbok
ngadus rupane yo ngene iki lur, blawus lur. Ilere jeketet je. Nyapa ka mlayu ka. Kecap lur, mantap iki. Seger mangane. Kengko brambang bawang digoreng. Lagi dicemplungno ben sedep ambune, digoreng dhisik. Iki lur. Iki engko ape tak dadekno pakanan enak pokok. Makanan favorit. Wis delok enae engko videone ya. Ditunggu tanggal mainnya. Lur. Wis iki jangane. Jangan sop. Enak. Seger. Oh, mriko bubuk kari sithik. Kok ora tuku sisa. Terong kari siji dapakno, Mas. Pentung. Ngiclik. Terong siji jengil iki lho lur. Iki aku dapakno. Terong bentuke lucu. Delok kok. Terong. Oh, lur boh. Asakno wong edan. Sik lur tak kumbahi lur jangane lur. Wae iki. Dek. Apa ra iki kok ah. Berpuasa. Tunggu soe kene ya, Kak. Ya kono adus ning jero ah. Bojoku ape di video adus sik lur. Ben ketok ganteng, berambilah wus rupane. Sing ngakon ra turu sapa wae, mbok pentelengi ngasih cul makno kudu mripate. Piye lah, piye. Ora ampun jam 4. Masa? Dek, Jangan subuh. dek bengi sida tuku sego. Itu. Aku tak rambok wae. Kali siji kok. Iya, awak Gusti. Dak layak kok tak tenteni ambi merem kok. Aku ora digugah. Tak kira engko ya ape diweki, jebule ora. Kalau 30-an ya entar kok. Lah wong jenenge sego kucing. 30-an ya amblas.
pentole lur. Pentol ben marem. Pentol. Wis ngene ae sik ya lur videone ya lur. Engko dilanjut meneh nek wis mateng mangan sarapan lur ora mangan. Wis stok semene ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.